Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Edarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi kita lagi ngenteni Bu Yuni, Intan dan juga Reva belonjo ning pasar sekalian pesen kanggo belonjo sesok, karena alhamdulillah angkringan lek damis besok dapet bookingan dari Mbak Retno acara ulang tahun guys. Jadi alhamdulillah besok wis, makasih banyak pokoknya kanggo keluargane Mbak Retno, semoga makin sukses, makin dilancarkan rezeki dan juga urusannya, diparingi seger waras dan juga panjang umur. Amin ya robbal alamin. Nah guys, jadi iki bakalan nukokno lemari yo, bakalan nukokno lemari kanggo Mas Rido dan juga Mas Bayu. Terus apa jenenge kemarin bering kuwi kan sesuai koyo cerita-cerita kemarin, kasur kan wis enek, kemul ya wis enek. Terus yang kurang ki lemari guys, engko ra ketang cilik-cilikan ngono Mbak yo. Dadi pamane ki kan Mas Bayu karo Mas Rido kuwi nggawa baju ki, paling baju ganti karo nganu to pemirsa, nek wong lanang kan ora seribet kayak wong wedok to. Klambi-klambi bering mungkin umpamane bar dicuci terus kering iso dinggo meneh ngono. Dadi koyo ngono iki dinggo salin tok lah. Dan gawa niki pancen ora tau akeh nek tak perhatikan dari dulu Mas Rido karo Mas Bayu kuwi. Dan iki ngesakno didekek ning kerdus, kita ini rasalah pemirsa. Dadi engko meskipun cilik-cilikan ngono ae, dadi ben ogak lencu. Soalnya kan yo enek baju kerja dinggo mergawe koyo ngono kuwi guys. Dadi ben luweh apa yo, yo enek tempatnya ngono ae. Dadi iki engko bakalan tuku dan golek sakwise ngenteni Repa dan juga Bu Yuni. Oke, piye kesuwane nek nonton aja di skip. Cus. Nah, guys, jadi kita wis milih-milih pemirsa dan mau wis di anoke karo bakule ya Mbak Wi ya. Jadi iki macem-macem, guys. Tapi nek ngene iki gegeden pemirsa mesti ini. Ya mau golek sing anu ya Bu ya, sing cilik tapi sing apik ya Bu ya. Yang penting sih enek lemari nih. Iya, makane aja ngantek sing warnane pink. Lah mosok wong lanang-lanang. Nah iki gegeden pemirsa. Gegeden soalnya mau dinggo eh sing penting enek adae ngono, ben ora diadae kerdus kan. Yo kuwi yo pokoke sithik tok, nek wong lanang kan dene ora seribet kayak wong wedok. Mam, nek wong wedok iki pamane kelambine pancen lebih kuat. Gondoli ngalor itu dhewe rewet wong wedok. Apa budal ibaratnya apa lu ngorong dino ki gawane sak kontainer. Iya, gawane ni. Paling gue buka kas jero iki piro ngono tok wis. Lah, contone ora sadado kaya pas aku ambek Mas Dimas lah yo. Kaya pas ning ndi? Ning Semarang. Kaya lak yo aku umpamane gawa sak tas buwek urung pegawane iki, ku iki ku. Lah Mas Dimas tas siji dong wis cukup iki wis digombo apa aku ora mudeng mersa wong pas ki ora tak. Penak dadi wong lanange asline pemenak sing wong wedok iki di channel. Ki guys, jadi tak tukokno sing 4 susun, heeh. Sing 4 susun ngono kae. Kuwi mang regane pira, Mam? Sing iki, Dok. Sing kuwi mang 250. 250 sing ngene iki, sing ngene iki 450. Ini 450 gegeden tapi ngene pemirsa lho. Ki dadi langsung ning pusate Pak Kokok. Cedake yang keringanku kono. Sebelah yang keringan. Iso dipeteli, Dok. Dadi kok iso disusun dhewe ning omah. Tapi ajeng tega pengen dak dengaren belas ya. Biasane yo. Kan, biasane nyetrot-nyetrot pengen iki ora. Kok kayak tega tega pengen kena apa? Kena apa? Sok ben ae. Omahe wis bek yo tan yo. Omahe wis bek pemirsa, dadi wis ora enek. Iki pemirsa yo, dadi kemul wis duwe. Apa? Kemule wis duwe. Lah yo, pikirku di mone umpamane kemule urung duwe sekalian tak tokno. Dia mau akeh diskon ning pasar pemirsa, soalnya yo Mom yo. Enek obralan kemul murah-murah wapi-api kandel-kandel yo Mom. Sampai tokno Ida anu wis duwe kemul. Jadi mau aku tak coba Ida. Apa jenenge? Mbak Ida, tolong delokno mbak kamare Mas Bayu apa Mas Rido, aku kan ngono kan. Apa wis anek kemule wis ada iki Mbak ngono ya wis ngono ya wis lah gak apa-apa guys. Dadi iki tuku lemari ae dan iki engko bakalan ngeterno blonjo sekalian ngeterno lemari. Oke. Okay? Boleh apa Mbak? Tuku apa Bunda? Anu apa golek panci, golek panci, golek kopi. Mari di bojo ya. Ya piye terus? Nek buku ora usah.
Ibu pun dimarahi. Bu. Gak roh ibuku pemirsa aman pemirsa. Mbah pemirsa sing ape blonjo aku ya liyane padha melok iki, Pak. Mang golek tuku apa ibuku ya ya tuku. Sayangku krotol aku Pak. Wis pejemen. Anu kualitas jos, Pak. Ya apik termasuk. Nggih, matur nuwun, nggih. Suwun, Pak, suwun. Kene ketu iki aslinya jane marang gak 25. Oh. Iki jumlah berkah, Dik, jumlah berkah. Oh. Enggak kabarane. 25 kowe. Oh. Gak oleh, Mbak. 50, Pak. Iki pemirsa ning gone toko ngene iki dunya. Jenenge pembelian kan yo nyenyang gak apa-apa yo, Mbak. Wajar nggih, Pak Kokok nggih. Ya mergana kenapa? Kenapa mergana ada diobrol, Mbak? Ini stainless. Orang maksudnya ada diobrol kenapa? 25 aku. Merah dong. Tenang gak mau kosong. Mergana gak enak kerdusit tok, Mbak Kui. Cuma berkah, Pak. Cuma berkah. 5 aku menyang 5 aku. Akhirnya apa jumatan di itu? Mbak Wi nganu pinter. Monggo monggo. Ayo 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 ayo. Di Reva mana? Wes ayo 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 balik-balik wis ape. Nganu. Asline wong 5. Ora sedeng dikene tengah di pangku. Di pangku carane. Wis sing tingkat 4 kuwi mang. Tidane salah guys, ora 250 tapi 275 pemirsa. Kan iya jadi tutup setan. Piye gak iso? Patoh wesan. Jos. Yo terus. Banget. Doku yo. Endoke nyeplos, endoke kuwi lho doku yo terus. Pecah. Iya. Gak eh. Ora ana ora piye-piye re, Pak. Pak. Pelat ayo to, Cah. Kok suwi men ya? Enek telo bareng ya apa ora? Ora rok, wis Mas, wis, wis. Wah, aku ngrasakno wong-wong iki mumet kok. Mas Bayu nih di mana? Oh, yang jero. Ayo ayo dirangkai dirangkai ayo dibuka dibuka Mas Mas Bayu. Oh mandi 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 mau cuman guys urung adan tapi pemirsa lagi kui Eleni iso ngerangkai ini bro Mas tapi sampean iso paling Gati kena terang nek ditopok enek kabine kaya dhuwur. Ya jengone Mas. Kalung tak dol nek. Dikai biru wonge pinter ae. Alhamdulillah biru. Heeh. Lah nggo adem Mas, lah mari anuwi. Jarine mbok kene kerdus dia aku pengen roh kabine menjajal dono. Oh iya. Assalamualaikum. Dikai amit Mas. Kok ada kucing? Kok ada kucing jelok, guys. Bangetan merang rasane. Ya Allah Gusti, pemirsa iki wis ana. Wis kasur ya. Wis kemul wis, ya Allah, guys, guys. Ngrasakno wong lanang-lanang ya, Mom. Ndi jelok sing asli opo? Eh, dalan dasar ini kucing. Kandhane kaya omah kucing kok eh modele kok. Dewi penasaran Mas ki lho pengen bojongan. Lha nggih ngoten niku nggih, Jong. Oh, alah lha iya lho. Ambune seger, guys. Seger sekali. Lah nek piye nek jebul mucune rapa? Kowe aja ngono kuwi ya, kowe aja gawe terdah. Tak ada salah tak popo kuwi pisan. Berapa, Mbak? Ide. Cah iki ngono cah numpak apa ngono ra piye-piye ya, Mbak. Jajal nek sing numpaki wong-wong ngene iki. Dina iki sarapane nganggo apa jajal pengen roh aku pemirsa, pemirsa. Ada nasi, ada sayur nopo yo? Sayur Mbak Indah.
Bubur, bubur bayam. Bubur. Yong, tak anu yo Yong. Walah. Tak sarapan ge Yong. Walah, Mbak Ida. Enek sing lupa ngirin wis pemangan aku guys, wena iki. Sing urung mamdeng mam pemirsa jaga kesehatan dimanapun panjenengan berada. Ayo wah, kamu mam ora? Mam aku. Hmm, cokeri. Mam guys, mam. Urung mangan pake sukun sam. Jadi seperti biasa, intan mam ne. Dia mau semam intan mam ne. Dikit aja lo ya tapi nggak boleh banyak-banyak, harus mengurangi yang lu. Ya. Paling intan pun terlalu anu kok disenani karo ibu Yuri. Disenani karo bu guru, disenani karo pak guru. Iki lo tak tandu iki lo tandu. Sik sabar to. Sabar dulu intan, sabar dulu. Ayo salwa nek iku mam nang mak. Ayo pemirsa. Pemirsane kon mak mau mak. Ayo aku bang aku mam. Pemirsa sing urung mak nang mak ngono piye? Sang urung mam, sang mam, sang wis mam, jang tanda mana ne? Makasih Mbak Endang. Iya, sama-sama Intan. Monggo sedaya Bu Nang. Yong, kula mam lo Yong. Mbak Ida, Mas Rito, Mas Bayu. Jenengan sampun sarapan sedo ya. Nggih. Bareng-bareng monggo. Ada pamak. Bu, jaluk kupu. Anggur sih. Sarapan juga. Udah aku pengen pakai sarapan. Mas Ridho, Mas Bayu. Engko tak anu ya. Tak enteni merangke. Iya. Heeh, cuma tangse. Kewajiban lelaki pemirsa. Telepon. Ayo ndang maem lo, ndang maem lo. Enak banget. Enak banget. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Mari kita mam dulu. Jaga kesehatan panjenengan semuanya. Sudah bersama dengan Mas Rido berjumatan, guys. Loh. Iki mesti ki repa mbek anu ki men tukaran. Apa iki jenenge? Apa iki lho apa jenenge? Arep nyawat repa karo nek Mas Bayu iki. Mas. Jadi sama nang gowo salin akeh ora apa-apa Mas ora wis ora koyo kucing ya. Lanjut ning sampean ge konten apa pemirsa? Oh, Mas Rido, Mas Bayu sekarep dadi iki ape meneruskan perjalanan iki sempeting wis muga-muga awet dan iso dinggo adah Mas Bayu cocok royo ati kan papa. Mam piye ben awet dinggo adah Mas Bayu. Ora Mas Sarah Mas Bayu dadi iki nek ora pemirsa maksud e iki adae klambi ngono lho dinggo adah klambi ngono wis ben iki ben iki langsung ber Kalau mau beli orang, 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 kalau mau beli orang,
Tak nuturi wong tuwek. Ayo. Lanjut nanti. Terima kasih dong. Iya, sama-sama. Mari dulu. Apa sing bosok? Kowe kok nek jebol ya Allah kowe bocah. Iki nek nek telek e. Iya. Ya. Mas Amir di balik kamera mas bar antem-antem teman-teman. Jadi di bar arah. Pawang opo kowe dadi pawang opo? Lho, wis dicara. Lho. Turun lanjut. Bocah nek mambu ya ngono iki, Mbak, anak mambu tenan iki, Mbak. Wis guys, ayo lanjut. Piye? Anak mambu kenapa jadi pawang hujan dari ini? Tuh, iya. Tinggalin deh, tinggal deh. Wis ayo pemulang, aku wis karek kowe ape tukaran ape guda-gudakan ngono, wis ndang. Ya pemirsa, sampai segitu dulu aja vlog hari ini. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Dan ditunggu next konten juga kalau seru berikut. Oke, jujur aku Mangku si tipis pemirsa. Ternyata si tipis meskipun di pangku memiliki ya lumayan pemirsa. Lumayan cenut-cenut bubune. Lumayan tipis tapi lumayan mantap. Kue mangku apa jenis tipis ngono nganu ora tipis kuwi mangku tipis ae kowe koyo ngono ya Pak menjajal sing mbok pangku kuwi basis terus piye ngono basis sih kok dikira cang-cang Mbak Intan sih ibu sobo sih kan yuk pemanasan Intan sih terus bar Intan terus Tante Dewi ngono loh kan enak tingkatannya tuh udah HP apa mangku iku tipis apa pipis ya Tan? Pipis berapa nih? Pipis ya pipis pemirsa ini HP lanjutnya gue juga gak vlog nih beda iya lah. Nah, ini apa lanjut belanja dikarenakan nanti tanggal 9 tuh ada yang mau berangkat nih. Tanggal 9 tuh ada yang mau berangkat jalan-jalan nih. Kemana nih? Kok ketipis ya? Ya pemirsa ya, jadi sekian dulu vlog hari ini. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, comment, subscribe dan ditunggu next kotas ke kelas berikutnya. Terus dong dinongom, kemukut di paling panjang umur saya selalu segini lancar, dimudahkan dalam hal segala pun apapun itu. Terus dilancarkan urusannya, terus dipermudah hal apapun itu. Pokoknya doa terbaik untuk kalian semua, penonton setianya channel ini Rate. Terima kasih banyak pokoknya sing wis komen, sing wis like terus ya setia, sing wis menyalakan loncengnya ini nanti dikasih ke ini Rate di delok niki walah. Terima kasih banyak untuk kalian. Pokoknya love you. Pejuang garis dua juga aku mendoakan semoga cepat-cepat ngomongan laki maupun perempuan mau gue salah-salah sama mengangkat dua derajat orang tua. Wis guys yo sampai situ dulu konten hari ini. Pokoknya di Juku Api di gua LA. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.